Pakde. Sampeyan niku pripun Pakde Surat? Niki tenan. Kabar sing kula tampa niku, wong-wong wetan kali niku pun padha ngembe wong-wong kulon. Tenan Bojo. Lho, omongmu tenan po? Kabar sing kula tampa Nek kena tau gemi, tatakne wong wetan kali. Kabeh kuwi nganggo dipikir ora grusak-grusuk. Ora usah pikir. Masa duluruk Mas duluruk wae. Alang tatakne. Bareng ora apa-apa kok. Aja ya, Pak. Aja. Pak. Nek kowe kabeh do trimo, aku dhewe sing ora trimo. Nek ngono aku ora trimo, Kang. Piye karepmu? Aku manut. Pancen ngono kuwi. Ayo. Dipikir riyen. Kabeh niku dipikir riyen. Wis ora usah dipikir. Wis ora usah dipikir. Ayo. Balik. Oh, itu gampang lagi. Ngopi wae. Melu aku melu. Aku ki ora seneng nek kowe seneng adu-adu ngono kuwi. Terus kok nek dadi geger piye? Wong etan kali karo kulon kali pancen niate tak du. Ben padha padu, ngono wis do padu. Aku ketok moncer, aku kondang, aku dadi wong pinter. Kapokmu kapan? Aja, Kang. Aja kaya ngono kuwi to. Aja seneng adu-adu to, Kang. Tenan aja. Pancen ya wong ngene iki. Dikileni dijantor kowe kok. Ayo menika ngatur to Kang. Awane iki lho. Penak liar iki. Lek, geger lek. Geger. Geger ki ngopo? Bapak karo wong-wong kulon kali do ngluruk nang wetan kali. Iki kepiye lho? Piye to ana kaya ngene iki? Ayo awak dhewe mriko tekan kali dhewe. Ayo, Kok ngono to ya pancen wis ket biyen kok ora rampung. Tiang-tiang kali badhe luruk wonten wetan kali. Luruk teng wetan kali pripun? Wah, pripun iki kok? Pripun? Ya ngaten. Tawur niki monggo. Iya. Sampeyan melu kula, sampeyan melu kula. Bola bali wong kulon kali niku mesti golek perkara. Guman kula wong ya kono kan lekman bareng kok ya ora ono sing ngandani niku. Pun pokoke wong-wong wetan kali dikereke ngadepi wong kulon kali. Yo, kok mawon. Tenan to iki? Aku apa kowe? Wes, melu aku. Melu aku iki ono pare gawe. Pak Suramgala ayo. Ayo. Endi wong wetan kali? Endi wong wetan kali? Ayo. Aku. Ayo. Saiki ora. Mesti kaya ngono ku. Sopo wae sopo kuwi? Keran kuwi. Wes punya wae wong kulon kali rampung. Keran kowe. Direng ke sana gugu lho. Tak bagi tuan iki. Ayo. Tenan niku lek Man, nek mboten lek dipisah jan bebayane tenan niki saged geger lek Man. Tenan niku. Tenan to? Nggih desa estu lek Man. Bola-bali niki sing gawe geger niku sing Kang Dalijo niku lho. Seneng adu-adu niku lho. Ora biyen ora saiki Dalijo kuwi gawe perkara. Saya udah melu aku. Nggih. Ayo,
Terus apa oleh-olehan? Bangga. Orang wong do Sulaya iki bangga to. Besar ngopo kowe? Nek muda padu kula terus misah niku aku supaya dadi pahlawan to, Le. Oh, ngono to. Jagat iki ora bakal tentrem karo wong-wong kaya kowe. Saiki dipisah. Karep kula men ketok mis. Kan kita ape dhewe to? Ketok Arep urip dhewe. Dipisah. Bisa. Wes mandek. Wes. Karepe iki do kepiye to? Kowe kabeh iki tunggal bangsa, tunggal negara. Do Sulaya sing ngrutruk karuan cetha perkarane. Nek Sulaya iki ora rampung po. Ora malah gawe perkara anyar sing angel nggone ngrampungi. Beda penemu iki kena ning ora kudu nganggo gelut. Ora kudu nganggo kerengan. Iki wulan apik lho. Wulan Sawal. Wancine wong ngapur ing ngapuran. Ayo, padha nglenggana kabeh lupute. Sembrono. Oh, nika to. Nggih. Oh. Lekman sampean kira iso ngandani wong-wong. Sampean kira iso ngandani wong-wong Kulon Kali. Ben ora dong luruk Wetan Kali. Tawur Orang iki direbuk. Disawang dhisik to. Wong Wetan Kali wis do akur, do rukun salaman kae. Nggih. Golek perkara anyar to kowe. salaman to. Nggih, aku melu. Iki salaman. Aku ditinggal ta iki. RRI Yogyakarta